Jogja istimewa. Terima kasih Mbak Putri. Ya, Mbak Neti nyanyi dulu. Oke. Hey. Oke semuanya. Jakarta Fashion Indonesia ya. Masih Eng. Masih Eng. Yuk ah, yuk mangan tempe rasane koyo mangan kawo sate. Sajan sahanane sing penting karo kowe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah cucu tresno karo kowe ra bakal tak madu. Bunga ketan rasane wong kang lagi gandrung. Tak berjuangke tekan jalur melengkung. Siji, loro, telu. Kowe sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mlete. Kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang. Berat koyo kowe